Aduh ngat, kesel aku. Tolong dino leren lho dhewe. Kesel nyapo to? Aku yakin Kumalasari mesti kesel Iwan. Ya toh? Lha opo sik ado nduk omahe? Ora kok Kang, sebelah kalenan kono tekan. Bisa leren dhisik yuk. Ya saya dulu ning kono ya. Yuk. Aduh, kayak gini kan bisa leren-leren toh. Ya toh? Iyalah karepmu. Kumalasari. Nek jane iki sapa lho sing ngejar-ngejar kowe iki? Iki tangan besi. Aku dijodohke karo dheke. Pegah aku, wonge kasar. Oh, ngono lho. Kaya ini ilmuku ora sepadan karo Bukali Cawang. Aku harus golek guru meneh ben iso nanding ilmune dhek. Bukali Cawang. Enteni balesanku. Sopo kowe? Jadi iki lah sing pernah berurusan sampai tuanku. Sopo bosmu? Tangan besi. Aku iki anak kue tangan besi. Jadi kue-kue iki cuma macem-macem. Oh alah, jadi kowe cah loro to, anak buah tangan besi. Kena kowe ingat, kowe anak buah ya. Sepulmu dioyak kok, kena kowe. Ya! Maju. Oh, Pup. Ini wae. Kok sampean ki gak ngawani adikmu lho. Murid tempo Kali Cawang ki wis ampuh-ampuh. Tenang wae. Delok engko menang. Makanya cuma main gue gara cepet lo. Aduh, lanjut. Bingung, ada sing cacat ora? Ora lah, beres. Tenan ora? Tenang. Masuk lah. Waduh, ono kudune. Iya. Main apa-apaan ya aku? Ya, abot banget bu. Udah kaya ngene lho abot lho lah. Piye iki, Bang? Wes, saiki peradaane dhewe iki kene raman. Saiki langsung wae nggo bayi iki. Kita tekan. Yo. Ayo, seraman kene. Ayo.
Ngopo ajane pendekar kembar kaya? Aku gak ngerti. Kal mesti dhewe rebut Kumalasari. Hebat tenan mungkin. Piye iki kabeh tuan? Ya ampun. Apa mau ngomong-ngomong tentang Kumalasari? Apa meneh kowe nganggo urusanku? Aku krungu awakmu ngomong karo kancamu bahas-bahas Kumalasari sapa kowe? Kowe nggak perlu tahu. Iki urusanku. Nek menyangkut Kumalasari itu urusan. Ya. Aku takut apik-apik karo kowe. Ampun tuan. Ampun. Sapa sing ngongkon kowe ngejar-ngejar Kumalasari? Pendekar tangan besi tuan. Omongke karo tuanmu. Sampai mati bakal berurusan karo aku. Iki ada omah ya. Iya. Ronun. Monggo. Sopo ya? Aku Mbah Kumalasari. Kumalasari. Putumu. Oh alah putuku to. Iya. Oh ya wis, saiki linggo ning kene kowe dhisik yo, ngobrol-ngobrol. Lah sampean wis teko kene, Nduk. Aku kabur saka omah. Lah ngopo kabur? Aku dijodohke karo tangan besi. Lah tangan bos iki opo iku? Pendekar jahat. Bapak jodohke aku karo tangan besi men nggo nambah kekuasaan. Kowe sing ora tak seneng karo bapakmu. Ket biyen golekne jodoh sing islahe nggo nambah kekuasaan dhewe. Kowe sing ora tak seneng kan. Memang bapakmu iki watake seperti itu. Lah iki sapa kan loro iki? Kula pendekar Kali Cawang, Mbah. Sekarang kawan jenenge sapa? Kula Joko Ngatman, iki adik kula Joko Tengul. Oke, Mbah. Saiki Kumalasari karo Mbah. Ya. Terus Mbah saiki matur suwun karo adik-adik kabeh. Kumalasari dilokne apa? Komen karo mampu. Enggak usah Kumalasari. Aku langsung ae, Mbah. Langsung. Iki marahin padepokan jan akeh urusan. Ya wis, assalamualaikum. Nah. Ya Allah, Rasane sini-sini lho pendekar kok koyo ngono lho. ngaji. Pamit dhisik ya? Ya. Tapi ya ning tangan ya. Matur suwun ya wis. Ayo Kumalasari ya. Ya. Kumalasari. Aku arep balik ya. Ya. Kowe aja nakal karo Mbah ya. Ya. Ya kapan-kapan temenan lah. Oh, malah. Bisa aku balik ya. Ya. Kang Tengol. Ya. Nyat. Oh. Apa kowe pendekar kembar? Ya aku. Ngopo aku kok kali pendekar kok kali cawang mbek kakangku iki. Ngopo kowe? Aku krungu. Enak urusan apa kowe karo Kumalasari kok wong-wong akeh ngomongke awakmu bareng karo Kumalasari?
jadi sapa-sapa aku. Aku cuma membela kebenaran. Pendekar kembar kok nggak mirip, kok lemu. Aku gak lemu, aku bermasa dalam pertumbuhan. Bodoh wae. Piye, cuci gocek wis. Iya dong. Oh, cuci gocek wis. Jan. Ini tong digocek ingat. Lah jareke ora digoceki. Saiki 3 kilo. Wis kalih. Iki